Dadane pancing kayak ruwet senare. Tenis delo ya. Jadi tak rate iki mau kesupen. Mami cebalu iso kok. Ayo to. Ngene iso. Ya ra tenan. Gombal, kowe iki napa? Kuwi dandani pancing ngono kuwi. Hah? Mancing mancing wong wedok Gendong. mancing aku. Ngakune gendho. Gendho kok jenenge. Oh, gendho pawon. Anu cuma kayak kas apa? Lempet-lempet terus konangan aku lah mancing, Bro. Ya wis kok ayo. Iya, Cah ngomong deh, tak wae. iya. Tuh, temu. Bojomu mumpung pas ning ngarepan mau. Wis ayo. Ayo metu mburi wae. Yo.